tidak berbelit-belit, lucu, sangat menghibur dan membuat semua orang bahagia dan senang. Rungokno kowe. Dudu karepe dhewe. Ngendel-ngendelke kowe ora. Wis panas iki. Meh kaya suwargi. Hah? Meh kaya suwargi. Aja meneng ngono aku malah wedi. Dudu karepe dhewe ora. Suramrata, Jayamrata gerbuten aku. Sayuta Mara saketi wuri. Ampian kaya wong jero rebutan kaya menjangan mati. Ora bakal gigrek kuluku Salamba. Terus piye, Truk? Lah piye kaya Baladewa kae lho. Ampian wong jero ya diar ngono kae lho. Tuntun, Truk. Apa picek? Tembunge iki lho tuntunan bajigur ora. Udus. Suramrata, Jayamrata, Jayajatra, Jayamrata, Jayajrata. Hah? Jayamrata. Oh iya ning Jayamrata. Imbang-imbang yen padha. Imbang-imbang yen padha. Sayuta Mara saketi wuri. Sayuta Mara saketi wuri. Ampyakan kaya wong jala rebutan kaya menjangan mati. Ora bakal bagong gigrek kuluku Salamba. Merga kabeh mau gumantung kelawan atine dewi-dewi yen bener ya bener yen luput ya luput. Omongo dhewe kowe. Kata-katamu iki kakean kedawan. Lah wong omah lek ora dawa ora seneng ya. Aseme omong-omong tekan dindi ora. Rumangsamu. Hah? Rumangsamu. Rumangsamu. Ngendel-ngendelake, ngendel-ngendelake. Kuwi guyu aku apa ora ya kowe? Aku bingung nang kene iki ora. Kowe nadyan dewa. Kowe nadyan dewa. Pol-polmu mangan pelem pertangga jiwa. Pol-pole mangan pelem pertangga jiwa. Aku ki lho Batako. Remuk cangkemku no. Ben wedi. Hah? Ben wedi. Ben wedi ngono. Ngombemu pol-pole banyu susu. Banyu susu. Fanta. Sprite. Aku ki lho banyu aki. Kobong no cangkemku. Padake radiator ora senengane. Wis ngene wae. Ora perlu kowe musuh Sang Bima Suci, musuh karo Bagong ae. Ora perlu kowe ngendel-ngendelke saiki. Nang kene iki nggene wong tentrem, nggene wong seneng, nggene wong marem. Sing dibabar ki mung piwulang. Eneng apa? Pergi. Dapurmu rambut jaji nang kene hargae gendro, hargae kisruh kowe. Rumangsamu iki arep apa? Kene nggen kasucen, nggen wong mejang kawruh, kautaman lan bebener, nyitak para generasi men dadi apik, generasi sing handal, generasi sing bermartabat. Kowe dewa iki kudune ngayomi, teko kene iki dewa lak wakile para kawula sing lungguhna dampar kadewan. Kudune nang kene iki gandeng kene nek piwulang apik, nek sekulan sing becik, kowe menehi dana nang kene. Ora malah nang kene giro meden-medeni arep njabut. Sik marem sik seneng kok dijabut lho semacam iki ya. Nyapa to? Jere kon maju. Aku galek rusuh-rusuh ngene. Sing rusuh iki sapa? Gumantung karo asosiasine wong-wong kuwi. Lek pikiran resik ya resik, lek reget ya ngono kuwi. Ngono. Kuwi lereno ae. Hah? Lereno. Leren piye? Metu saka warga laras. Ora iso sing mare gayeng aku kok. Metu-metu piye? Lah engko sing dapuk dadi Mas Broto sapa lek aku metu? Sing ngimbangi Tatin sapa? Ayo lunga. Yen ora lunga aja takon dosa kuwirangan dadi pengewane nang kene kowe. Wah, setan alas ora arek. Ayo, Gong. Nang ndi? Lho, adate anggere wis panas ini kowe terus maju rono no. Aku wedi kok.
Bagong ning endi-endi ra wedi karo sapa-sapa. Mergo makili suarane wong cilik anggene njejekake adil lan bebener. Ngerti karo Yama Dipati kok wedi. Aku ora wani karo Yama Dipati. Kelek karo Yamaha aku wani Yamaha. Maju. Hah? Maju. Apa lek maju mesti menang? Menang. Wong tarik tambang maju kalah. Bagong. Wonten dawuh guru. Maju. Siap. Lek sing ngongkon iki aku ya manut. Mergo kaya ngapa lan kepiye jenenge Bagong iso viral tekan ngendi-endi mergo dayane Sang Sena. Ngono. Lho, nang ndi Yama Dipati? Liwat kowe ora. Kowe arep omong apa? Sik alon-alon. Ya omong angel nang kene iki rumah sakmu. Ngibarate wong rapat pleno ana ning DPR aku arep instruksi. Kowe ra duwe hak wewenang kaya ngono kuwi. Kowe iki dudu apa-apane Bima Suci. Kowe ngarani dudu apa-apane Bima Suci mergo kowe ra ngerti karo sejarahe wong kene. Yen ngerti Bima Suci karo Bagong iki sangat dekat. Upamane iki ratu, aku ki patihe, yen iki bos, aku ki admine. Ya iki lho admin Dalang Sena sing jenenge Gunawan. Ngono. Oh, wong Semarang pindah Gunung Kidul saiki. Dulur-dulur rasotah duwe dulur kowe. Sik, bapakmu sapa? Sang Ismaya. Lah, Ismaya iki lak padha karo Semar. Kowe iki pernahe kakangku. Aku iki ngundang kowe jane iki AA. Ning gandeng kelakuanmu elek, Ripalungguhan iki ora AA. Ning kowe tak dadekne ngerti ta? Kowe lambe mar ngucap apa? Rungokno dhisik. Nuwun sewu. Ngene ya Bu Kulon. Gatekno iki. Sing jenenge kawruh utawa piwulang sing dibungkus nganggo budaya kuwi sing penting cetha lan mudah dipahami. Paham? Paham ora? Oh, paham kowe. Sing penting gampang ditampa mergo saiki iki jamane wis salin. Jamane wis berubah. Bocah nom saiki yen diwejang nganggo basa sing muluk-muluk, tembung sing dhuwur, sastra sing luhur, iki malah bingung mergo jamane wis salin. Mongko intine wong mejang kuwi padha karo wong dalang. Tak baleni nah. Wong mejang iki padha karo wong dalang. Wong dalang kuwi sing penting jelas. Ngerti ora jelas? Apa? Dijejeli gelas. Jeli ngerti ora? Ngerti ning aku meneng ae ora. Asem iki diumpani ra gelem asem ora. Jan ora ngono. Sing penting iki jelas saiki jaman saiki iki. Ngono. Tak baleni nah ya. Intine wong mejang iki padha karo dalang. Wong dalang kuwi sing penting jelas dapat diterima oleh semua kalangan. Mula balane penggemare Sang Sena ki akeh mergo pancen bahasane mudah dipahami, tidak berbelit-belit, lucu, sangat menghibur dan membuat semua orang bahagia dan senang. Rungokno kowe.